Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang bayi pemilih. Terlalu makin berkarya. Wes dang di corona, sandale. Urung garing. Masa urung? Iya. Melok rono apa ora? Ketok iku ne. Ora apa. Ketok. Jessica, terima kasih ya Mbak. Tolong. Lo duduk ini ngono. Mbak Jessica di bawah kok. Kono lo Mbak Jess. Nggak. Cuma tangkring ini ando. Terima kasih Mbak Jessica. Intan ceritane dibeli no apa? Bakso. Pentol. Bakso. Bakso pentol Mbak. Pentol. Oh pentol. Ceritane kan gini lo Mbak. Mbak Jessica kemarin kan dijak Mbak Indah bikin konten tamu Maem sama Bu Erara di tempat makanan sing iso umum pasti kah dik ya nggih dik ne nonton terus pengen mau bawa sego oh mati monggo mriki mak sapa bu mak Mak ngatemi ti nek mak ngatemi ibu waalaikumsalam pinara riyen mak nek mak ngatemi itu ibunya Mbak Hani nek mak ngatini ibunya sinten mak
jenengan Mit Ibu Yogi. Mas Yogi. Amit mak ge. Ge, mak pentol mak, ge sekedap. Lan. Sandalan dok panas. Garing dok. Gue Mas Dimas. Tapi garing dok. Iya, alhamdulillah. Ya, pemirsa dono kuwi taruh sik ning ndi? Engko mbek ndak keto. Iki lho dono pemirsa. Kuwi kok kono sik ah. Pemirsa. Aduh, Bu. Kayak kene. Masak. Iya. Pemirsa. Hei. Ini model piye? Buka sing apik. Kuwi lho piye polane? Sik to. Polane iki kaya apa? Tak kaya jaran. Kok iso? Wes ayo. Ning gone mak pah nyelek-nyelek dom ayo. Heeh. Ayo. Heeh. Wes kejupuk. Engko didandami ning kene lungguh ning kene engko. Heeh. Tak jak nyelek jaran tak jak nyelek jaran, tak jak nyelek dom. Ayo kita kok kono. Ikut tak kok kono. Apa? Iki dhelek kono, Nduk. Sing dhek ngerteni lho sapa? Eh. Wes dideleh ning kono Mas, mak pah, gak boleh dirubah. Gak boleh ning kono. Soalnya Mas Dimas ngene, mak pah anu hangere ditaruh dek situ ae. Ning kono engko berantakan. Dadi hangere dikondeleh ning kene. Ngene. Wes saiki ne kita lanjutkan tempatnya mak pah dondom. Oke. Engko dondom engko lanjut dilanjut engko dondome. Ayo, kita ke tempatnya Mak Pah, Mak apa Tan? Mak apa Tan? Pinjem? Pinjem pokok dom. Pinjem dom. Lah, ayo, monggo. Pak Erara pemirsa. Pak Erara, pendi memang. Pendi. Karena hidup pendim ya, ngecim. Eh, kok kesandung kok? Ngerti ngecim? Ngecim apa? Ngejimi koyok ngene. Satu, dua, gua. Orang ngene. Yo ngene, yo ngono-ngono. Waduh, backlight. Arep ke tempatnya mak. Pah. Rasah buhuan ter ngono mlakune. Lah, sik kuwi ngladung lho, Tan. Ngladung kuwi. Kuwi ngladung. Mosok ngladung. Iya, gak percaya. Sik, Tan. Ngampel dom, Mak. Ngampel dom. Dom nggih kali sak benange. Niki ayam jenengan. Oh, mlebu Tan. Oh, iki lho wis mlebu wis melok mboke yo. Aku dik cilik iki sewedi pemirsa dijebret ngene iki. Ayo, Tan. Enggak melempem. Iya, saya. Tak tutup bisa. Setan. Bolongan ngombu lah aku nika ampurat. Enggak sami. Aku setel lagi. Iya tak. Heh, ini lo tanya bersih. Ini bersih. Iya. Wes hop. Nah minum dulu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Eh. Seingat aku kalau bangun tuh. Enggak. Oh, bensin sendiri ngantem. Beten apa kayak perayaan gitu. Niki. Oh, nggih niki sing anune
Nggih, Mak. Kula pinjem nggih, Mak, nggih. Beto nggih. Monggo, Mak. Pinjem dibeto nek panjenengan mlebet. Nggih, nggih. Ayo, Kang. Yuk dandan. Kalau buka tarik. Nggih. Mau, Mak? Nggih. Nggih, Mak. Mau pe tak lorone lagi dandan. Bisa. Wah, ambane. Wong anggir napa suwek sithik malah kalih Intan di suwek sisan ngantek ombo kok. Wis dilek bener sadom. Monggo, Mbak. Tak silek sik to, Mi. Tan aja anu lho, Tan. Ratan gedhe lho sik enten ibu lho. Konten dondong lho pemirsa. Wis, njungok kono. Oke. Okay. Kok iso katok kok iso di apa ning arane? Iki omae sapa? Oh, belakang. Rumahe Mbak Betaria. Sonata. Nyoki anakno dawakno. Ora ndak dawa. Nah, sret satu. Nih, satu nih. Nah. Rasane ngene. Enggak, yo pincang tondo. Ora kok sing ile. Nek guyu aja. Kok boleh ngono. Alon-alon nek guyu. Ini padahal tak lapi lho pemirsa. Iki. Sik dilapine. Nyawes. Wah, terang beneran. Lungguh kono lho, guys. Ning isor. Gak e. Insyaallah. Mari kita dondong, guys. Rasa guyon. Ya yo. Aja nempel-nempel tembok, engko nek anumu. Iki sumo piye? Sumo. Ayo. Hawane sumo, sumo, guys. Gak dibalik langsung iki engko. Dondome. Gak, besok Mak Pah kesini nek pas masuk. Oh, pemirsa ini tidak ada biaya lah. Kumpul aku. Pas masuk. Mak Pah besok aku ya piring-iring anten, boleh dulu. Eh, duduk aja ini. Iya, duduk. Senapik. Iring-iring anten ini. Gak ngerti, Bu. Ini sosok di delik, no. Udah, Mak Pah besok pas masuk baru di dan dibawa mereka yuk kok sore diantar no iring-iring anten pemirsa aku yuk sobben yuk apa iring-iring anten pemirsa iya neng aku yuk bako rujak ya bako rujak pak guang rujak masih lama dok masih 5 bulan nek sesok saya tak jak iring-iring anten kui intan gue gue dulu rembahi. Dulu rembahi. Neng bujon gora tau? Gak, neng cegahan pono. Tak kira neng bujon negara. Gue neng siapa neng bujon negara? Yo, enek omai konco neng mbah kone. Mama Epa. Yo Mama Epa. Bule Siti. Terah Bule Siti. Yo. Terus apa kui keluargane Mas Joko, putrane mbahku. Mbak Rita, Mbak Rita mondok Iya. Cucune Mbah Kong mondok. Aku di mondokno ibu aku lemah, aku lemah. Lah kan tak pondokno piye? Lemah aku ora sekolah. Ora sekolah mondok gak popo lah. Aku dongano apa mesa aku ben iso iku lho apa? Jangane jualan bakso kan. Iya, jualan bakso tapi sok ben. Iya. Jualan bakso itu perlu keteguhan hati. Dalam arti kuwi kesabaran ta. Repa ngono ta ibu tak ngomong. Ora gur omongan tok. Aku pengen jualan bakso. Wis dilakoni. Sedina rong dina, suwe-suwene rong minggu wis bosen plong soalnya gini. Intan kan ibu wis ngerti sifate Intan, sing pek nyardek saknyet ngono kae. Dadi tak ati-ati. Terus Intan ada tabungan. Kuwi ben utuh sik suatu ketika nek wis bener-bener siap. Oh, kok menjalankan. Duwe ben lagi sik. Iya, menjalankan bisnis karo Repa. Repa duduk. Iya, ibu gak wani otak-atik.
duwe entan kuwi wayah-wayah pengen buka usaha kayak bakso kan duwe. Ono nek saiki dituruti dek saenyong saiki tuku gerobak tuku iki-iki. Lah kek berjaran rombino. Ambek tuku krosi barang. Wis bosen glentang aduh. Sing ibaratnya sing nyonyor yo ibu. Ning kono aku nggo ape tuku tepas angin ben gak sumu. Iya, kaya nggone bakul bakso ngene iki pasangin ning ngono kuwi. Iya, paham. Aku wis apa lintane ngger. Duwe karep, Bu, aku pengen iki. Nyep. Dipasangin. Terus engko nek dijalankan wis pergi. Wis, nek wis bosen yo wis pemirsa. Terus engko kon jalan Bu, iki bareng. Iya. Nah, iki kan Intan jek riwari wi ngancani Mbak Indah sing apa? Kok ngancani ngene baksone tutup. Enggak, lanjut terus Intan. Iya, maksudnya lanjut terus ibu sing nunggoni Mbak Indah karo adik Intan dudu dhewean baksone. Enggak somben naen, Mbak Indah nek metu wae ngono lho. Lah iya, maksudnya kan tak pikir tenanan. Dobuk yo awak kok sikilku. Maaf pemirsa tak copoti. Enggak api, jangan ditiru loh gitu. Pokoknya adegan yang saya terus belaan. Iya, kok bisa ngurusi sikil belaan barang toh? Kok enak sih bu? Nganu ki? Iki ganda memak pagi aku nilai. Iya. Kok pe dilanjut pe beli cemilan bu apa Intan iki kok pemirsa? Kok bawa gunting gitu pemirsa? Apa? Iya sayo. Yo. Sayo ayo budal. Sek nanti dilanjut ya pemirsa. Iki wis baru gong. Urung. Wis ayo budal. Cus, kok tuku jajan dilanjut nang kok. Dondo mambe mangan jajan cemilan. Ayo. Ayo nang salen. Ayo. Nang salen. Salen. Aduh sengko ya. Nggih, tudan rotok-rotok. Tekan kene kok. Terang. Intane mau beli telur gulung. Dan ini Mbak, tanggoku ini sajane masih lirik kae lho Mbak. Lirik kae lho. Oh nggih, cetang cetung niku lho nggih. Niki lho nggih. Lho. Halo Bu. Niku lho. Anak, kenapa? Pengen numpak niku tapi ki hujan. Besok ya insyaallah ya. Tadi hujan besok, ya. Besok enggak hujan, suasananya terang benderang insyaallah. Kita naik jaran. Masak nono neh bu dek wau dijanjeni setik, saiki dijanjeni jaran. Lah, nanti setik yo. Sekan rasa setik kan soalnya gingko pemam gacoan. Anu ae telur gulung. Berarti jadwal mundur yo. Berarti Intan jadwalnya jaran karo setik. Wes tak catet iki tak catet. Dicatet sik mbek ibu. Kok ibu ndak lali yo dek yo. Kok dek Intan kok ora nganu lagi yo. Tulis. Oh, ditulis Mbak Ibu. Tenang sik, Om. Iki, Dok. Jadwal sik to. Jadwal 1 sik to. Jaran Bu tulis sik to. Jaran. Jaran goyang. Aja Bu kuwi. Jaran sing kedua setik yo. Oh iki lho pemirsa. Lise Intan jaran mbek setik. Lho, ya. Jaran goyang. Jaran mbek setik iki jadwal. Jadwal Intan. Yang harus dilaksanakan. Tulisanku kayak Pak Dokter Teddy. Keren. Sesuk elingno ya iki ya, catetane ya. Bu, ini dicatat Ibu ngono ya. Ini dicatat Ibu jaran karo setik. Berarti setike. Iya. Jaran. Setike berarti karo Mbak Jess. Karo Mbak Jess sih, Mbak. Nggih. Sesuk Mbak Jess kok bisa repot Mbak Jess kita angkut ya. Setik ya. Beli setik. Soalnya Mbak Jessica kemarin juga lagi terma setik. Ini kok dijak setik hari ini. Kok udah ngejak rontok liur. Makanya digang satu hari sih. Setik lagi. Niku lo buat sing teng Ketapang. Ketapang je, Patra niku lo. Kita nonton si ceng ayam. Ngetan niku lo bu. Lain tan niku wingi. Ningali kontennya Mbak Yune. Lah Mbak Jessica kali Mbak Indah kan Riko. Ate aku gak dijak Bu. Bingung. Bingung lah Intan kan pas langsung kendilan di sini. Ya wis do insyaallah sesuk-sesuk kula ngaten. Setike gagal ganti niki.
telur gulung. Intan, Intan. Terus jarane nggih dereng niki, aduh jadwalku piye iki? Jarane pun dangu aku nyuwun jaran. Nek nyuwun jaran ki ya wis wingi nane, Mbak. Wis wingi nane kae. Pas bar pijet, bar pijet. Kan dekne tak titip Salwa, ning omah gak rewel. Aku gak apa-apa Bu ambek Salwa, tapi engko aku apa kapan-kapan jak numpak jaran. Eling terus Mbak aku di ditagih terus. Jaran. Kok Bu penarak? Ditagih jaran. Lungguh gone Mak Damis, kursi sing tegak sapa? Ngobrol karo Mak Damis, lewat Mbak, cukup kelangan aku. Boleh gini kan Mbak? Untung butuh nanu. Mak Damis iki piye lah Bu Yuni? Boten disate. Enggak, aku ngobrol penak-penak kok pas ngobrol iki lungguh ya penak-penak dadak kelewatan Mbak, cukup kelangan aku. Ya Allah. Kalau kita betul nenten kursine, Ibu terus. Oh nenten kursine. Mobilnya Mas Dimas yang dicoplok. Gee, gee. Lah kan aku puwede, puwenak mak jelek, leru Mbak. Mak Damis lek ngomong klek piye lek Yuni, Bu Yuni duka mak ngro piye aku. Loh Dek, jaranane ke baru dateng kae Dek lho. Masih ada hari ya. Hari ya. Masih banyak hari. Oh. Apa itu? Tepung, telur. Tepung entar. Enggak pakai tepung, Mbak. Telur entar. Telur. Si Intan anu bisa bikin itu? Enggak bisa. Enggak bisa. Cak kabeh. Wawa bisa ya, Wawa ya. Yes. Beli telur gulung dituk buntung. Yes. Langganan nih. Ya aku ya senengane telur gulung, guys. Biasanya ya beli di sini. Jadi ini pas kula lewat niku, Bu. Sing dadi stand iki mbak-mbak tuh sing nem macam. Nggih, biasane mbak-mbak iki. Nggih. Sana sing anune mbak-mbak sing jual iki. Sip-sipan apa anu, Bu? Mboten. Sip-sipan, Bu, guys. Oh, sip-sipan. Berarti ibu ijek kurang dua yo, eling-eling yo, setik karo jaran yo. Kenapa Intan ndak pengen numpak jaran nih? Kenapa apa? Kan belum pernah. Ini alasan ya, sik pengen kena apa? Tapi Intan sudah pernah belum? Belum sama sekali. Ayo, belum pernah no? Aja ngono, saya jujur. Wong wis pernah. Wis pernah murung njaluk neh. Oh, enggak. Di video ada kok, Intan pernah kok naik. Pernah kok. Naik leh. Tapi neh. Iya. Pengen lagi. Oh, tapi tek gak enek kelap-kelipu ya, Dek ya. Engko, Mbak, kan nek bumi. Lha lho. Nek bumi dikae riyen niku heboh ngoten lho, Bu, kelap-kelipe. Kok niki kok mboten heboh? Peteng iki suasanane peteng kuwi mekan, Mbak. Ngabyor rapi. Nggih. Iki urung. Iki, guys, tak sotengno suasana sore di Tok Buntung. Siapa tahu yang di luar sana pada kangen. Soto niki lah, Benjamin. Oh, kula kertas. Ayam. Rika. Teng mriki lho, Bu. Kula kalih Dek Repa. Desa niki. Niki lah, Ibu. Niki lho nggih. Lah sampinge Jojo nika sak derenge nika. Kula nika kalih pertama Intan, aja rungono Intan soto ku berarti ngajak. Tambah lise meleh mengke. Babar pisan. Bisa tambah neh pemirsa. Tambah neh lise, guys. Ya saya ngerti Mbak Jessica. Nggih. Urung. Kulo sik. Mbak Jessica kan pertamane diajak Repa. Terus selanjutnya aduh ya. Terus bar Repa tuman, terus bareng ngono Mbak Dek Endah. Iya, Mbak Dek Endah. Nggih. Dek Endah kalih kula kalih Tata. Iki soto sing karo Mbak Pal apa? Soto ayam. Soto sing ditambahi tahu ngono ki. Mam, Bu, niku mama almarhum mamae kula seneng, Bu. Pengen nduk aku ngene iki tanduk ngisin-ngisini pora iki tapi ora enek iki. Padahal iki masakane iki piye soto iwake iki kliwir-kliwir. Nggih, tapi tahu. Terus enek sokone saiki, enek kule saiki terus ditaburi brambang goreng. Wah. Enake piye le, Mbak? Seger nggih. Almarhum mamae kula yang gede nggak desa seneng buah mesti teko soalnya iya, mesti enak soto nih ganteng aku ya angger-angger nggone wong lagi
anu sesuk sing wong sapa lek lani menune apa kadang majah sing tukang roh nyoto mbak nyoto walah ayo buah langsung budal satu pas enak lho mbak. Iki guys. Niki Bu tumbas pinten wae telur e? 30. Walah. Bar iki udunan mboten e, Bu. Enggak. Rame yo, guys. Nanti ada Mbak Tata, Mbak Enda, Mbak Jis, Dek Inten, Ibu. Rame-rame berapa orang? Enak-enak. Enak-enak. Iki guys, iki di sampingnya yo enek penjual iki guys. Cincau. Cincau sama cilor. Iki telur burung nostalgia iki banyak iki cabangnya guys. Rasanya yuk enak guys, tinggi-tinggi. Terendul. Ya, sekian Mbak Jess nanti disambung lagi di rumah. Ya, cus. Mendungnya. Kak jagung manis, Mbak. Iya, jagung keren, Bu. Iya. Itu campur, guys. Halo. Sampur yang tadi kira. Yes, sampai mawon. Tambah iki, Bu. Iya. Nam terus kacang. Pisang, Mbak. Pisang lho, Mbak. Enek pisang, Mbak. Pisange. Enek pisang godhog, enek jagung, enek iki. Mantap. Olah kopi udan. Oh, Mbak, wis dudukan, Mbak. Jagungnya manis, Ibu. Heeh. Semangat, Ibu. Eh, Pak. Iki sebelah iki. Jagungnya pinten, Bu? 3. Sampeyan, Le. Sampeyan, Ibu. Kita nah, pemirsa wis nyampe omah dan omah iki langsung wis hujan deras nggih pemirsa. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Mbak. Nggih, Bu. Heeh, mah angine gedhe lho, Dok. Dok. Untung wis nyampe omah ngono lho. Sini ya, Bu. Buyune sama Intan kemarin terus kebes, Dok. Donga dinunga ya yang terbaik untuk njenengan semua. Yang sakit yang paringi kesembuhan, pejuang garis dua semoga segera diberikan momongan yang saleh dan salehah. I mau Intan kok enggak ada? Intan wis menuju kamar mandi, tempat terindah pokoknya bagi Intan. Ambek ngicipi iki lho pemirsa, monggo telur gulung. Terima kasih, Bu. Wis padha-padha lho. Gulung sama ini. Oh, bareng-bareng cus ya, Dok ya. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Oh ya.